Masya Allah. Alhamdulillah. Sampai menggemeng-geng. Tolong di syuting itu Pak Sama ya. Oh, iya. Iki mang yo iku rek. Masyaallah gawe dhewe iki mang ewan lho. Iki pentole lho. Alhamdulillah lho. Iki kuasi piye? Soal kula ten doker 5 niku. Ayung Musa. Mas Musa kon. Iku iki. Beji tak temuni. Ya kono lho, guys. Aspa.
kan. Kawan. Kawan. Kawan.